Ahli kubur ngomongnya tenang ya. Kebacut temenan gir kue anak turunku. Kue tak tinggali dunia sak pirang-pirang aku mati ra gelem dongakno. Ya. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah jaluk ditongakno wacan Quran najan sak kalimah lamun ora dikirimi banjur nangis brebes mili bali ning kuburan mangku tangan tetangisan kebacut temenan ger anak turunku kowe orang wiran podo mangan tinggalanku lamun aku bisa banding alam donya bakal tak kubuti bakal tak ringkesi donyongku sing isih ono kebacut temenan ger anak turunku kowe ora wiran podo mangan tinggalanku lamun aku bisa banding alam donya bakal tak kubuti bakal tak ringkesi donyongku sing isih ono biyen kowe cilinggir aku sing rumati bareng kowe kedeger kowe lali popo umi yo wis nengono ger ditenono tungoku ora suwe-suwe kowe bakal usun aku monggo soli